Kae kok enek ibu-ibu ketoke do panen pari kae. Bener apa ora to ketak delok kok kadowan iki kok kaya panen doni kro wong loro ngono kae. Jan. Neng Kalimantan kok enek wong drep nganggo aniane ngene iki. Apa bener apa ora to to. Oh lah like. iki di kampung kaya ngene lho weh. nek ning desaku Gondang Rawe Andung Bayolali ngene iki jenenge di kampung wah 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 wonten Kalimantan kok enten tiang derep nganggeani-ani ngeten iki pripun to Bu nganggeani-ani napa anggen napa niku nganggeani oh wala-wala kula sak jek njumbleg mm -hmm. teng Kalimantan telung puluh tahun lebih niku nembe iki le Bu ngerti wong apa panen pari nganggo ani-ani neng Kalimantan iki Wah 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 wah. Oh. Okay. Okay. Oh, oh, <tuk> oh, niki pantune sinten iki? Anu Mbah Kleno. Mbah Kleno? Nggih. Lah pundi pi pantune? Nggih. Oh niku teng mrika nika Mbah Kleno ne. Wah la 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 kula tak delok kula niku cilikan kula nggih sok melu ani-ani ngeten iki saiki wis lali kok. Nggih delok-delok ani-ani iki kaya ngopo ta bentuke ben do ngerti wong-wong iki. ini teman-teman para sahabat Info ani-ani ini adalah alat untuk memetik padi manual ini zaman dahulu kalah wala lala sekarang ini sudah banyak yang pakai mesin ya bu ya ini. pakai komben yang ibu ini tetap pakai ani-ani ini ki padi apa bu ketan oh ketan ge ya? okay. oh mbah sinter mau mbah mbah kleno oh padi ketan gih wala lala nih ketan itu kung ya? parine gih ya? uh, jangan pusing Ibu Darma Tia. Bu Dharma Tia. Darma Tia. Si Jin ini kok niku bisinten niku? Bu Santi. Bu Santi. Pun tahu kepangih kula di reng? Ampun. Loh, teng pundi? Teng dalemgal. No? tanem, Pak. Oh, wow, modal tanem nggih. Tanem ngenes sinten? Ngenes, Pak sapa? Nurwake. Oh, Pak Nur. Oh, mulane jenengan niku ngerti kula ora wedi, gitu. to? Biasane nek Ibu-ibu kalau cedain nga tenang, ini pedih kok. Bersah, bersah. Betul, betul, apa. Walala lah. Ini loh ibu, ibu siapa yang ini kalau? Santi. Ibu Santi kalau, leh. Lelah, Kok, ya prik, leh, ngono, kalau persudir. Wah, gaji leh dekat merikin nga tenang ini, Oh, leh, ini kek? Oh, ini, betul, apa, apa. Ini kek, anu, periponan, bagian ini jenengan, periponan, di... Harian. Oh, harian, ma, bukan, bukan, dikak, pari bukan, ya? Oh nek cara cilikanku kan nganggo bawang. Nggih. Nggih. Jenengan nggih mengenal bawang? Kenal. Oh. oh, ini ane -ane oh ane -ane apa, uh, yang Jawa. Oh nek Ibu Santi kuwi ora nganggo aniani kuwi. Oh, aniani palsu. Nganggo apa ladeng cilik. Eh sing asli. Nggih, Yang asli aniani ya nggone Bu iki mau, Bu Sinten iki mau? Bu Darmatia. Bu Darmatia. Asline jenengan putih, Bu? Benar. Weh, kok iso bocah cilik wae? Kata -kata Iyi, iya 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 iya. Nek Busanti pundi asline? Jawa Ponorogo. Ponorogo, Bu Narji nggih. <tuk> Wah. Kula monggo goleki Narji ning kebone kok ning sawah e ora enak malah. Ning ndi <tuk> apa rewang opo piye? Tengkarang buah enten wong digawe wis anu ketek arep ar digawe ketek. Mikir kok ketok anu nggih, mentos-mentos nggih, wae nggih. Wah, elok tenan, Glu. Para sederek. Hmm. Wah, jan. Aku ki sangat beruntung iki so ketemu ibu-ibu panen nganggo ani-ani. Kula ngangen-ngangen oh, pun suwe banget wah kapan yo. enek ibu-ibu utawa bapak-bapak panen pari nganggo ani-ani. Kulo dinah enek wong nongket, Pak. Teng pundi? Nang Oh, nongket niku pripun? Ngombe-ngombe. Oh, ngombe niku. Mas Nur nopo sinten? Oh, biasanya operatornya kan Mas Nur, terus Pak Mas Tres, ini kok tau? Hmm. Nah, ini para sahabat info Trans, saya berada di ini lokasi transmigrasi terantang, tapi desa ini desa apa nih? Nah, desa Karang Bunga, Kecamatan Mandastana Kabupaten Kabupaten Baritokwala, Kalimantan Selatan. Hmm. Ini festival langka loh ini, teman-teman. Mau oh, ne panen padi pakai ani-ani Weh, jane elok men toh. Ini milik lahannya milik Mbah sinten, Mo? Mbah Keleno. itu rumahnya. Wah, Mbah Keleng. Mau ngumpan sana, Pak. Nun? Oh, saged toh medal mriku. Mbah Keleno ki asline pundi toh? Mble, Oto sebelah limas energi to. Oh, walah kula nek nyabrang engkel men kae. Oge. Mobile. Oh, nggih, gampil mengke ngoten nggih. Sik rada nutuke sik kula cek anu iki ndeloki jenengan panen elok niki kok. Weh, sik. Iki kok ora ketok anu layarku kok ireng tunteng niki ketok apa ora iki yo? Nun? Wong, Oh, nggih. Kula sing ireng. Wah, iki tanduran iki opo ya nek telo, nek kacang, nek kacang, Mbah Kleno. Kleno Klenong? Kleno. Kleno. Mbah Kleno. Iki dirasani iki krungu apa ya Mbah Uw, Weh, ampun sih aku lajeng mriku kok engko doko. Jalan opo to mriku niku? Kembang anone. Jalan loh, berarti oh, yo. Mas Narji. Lho, okay. lho, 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 lho. Lha kae nggone Mas Narji tibake walahalah. Nah. Mbah Kleno iki. Nah, wah, kae sapa kae Mbah Kleno opo udu kae kok abang kae? Klambi abang Pak Sukan. Oh. Pantar lek abang. Mboten klamben wonge. Oh. Anu nganggo nganggo jaket kulit Pak Sukan. Nganggo jaket kulit. jaket kulit asli. Wah, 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 wah. Sik, sik. dengan cekatan. Hmm. Iki wis pirang menit aku yo ngerti kok. Nah. Eh, mikiyan teman-teman. Matur nah, nuwun kabeh katosanipun. Arep golek Mas Narji malah ketemu ibu-ibu agek panen pari nganggo ani-ani. Ceklik.